Astagfirullahaladzim. Ya ya Allah ya Rabb, astaghfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya Allah. Bakul enak kok nggih niku nggih. Tiang sadi ya niku. Awas niku kepala. Ya Allah, ya Rabb, astaghfirullahaladzim. Ya Allah. Awas ke kepala, Dek. Sing sadhe ya napa nggih niku nggih? Kok niku sih rekaman niku. Napa? Niku nggih mayit mali niku. Parah nemen lho. Nggih, korbane kata niku ki anu tubuhe ten mriko. Nggih niki kepalane. Kata motor sing ringsek nggih. Niku sing anu korbane sing motor-motor. Sing mateno ngate menani mbok. Nggih. Korbane. Ya Allah ya Rabb, astagfirullahaladzim. Ini kuya kena bengkel. Bakul kuah. Sore mana berapa? Yer, yer. Teruslah kerik. Kepala niku. Apa? Ndak kuwi. Wes tutup.